Niki badene niki nego badene mboten kok niki ngrembug negara nggih. Alam niki, alam niki, kahanan perbayan niki niki badhe enten musibah sing luar biasa. Lageng malih mbangge. Nggih luar ning biasa, nganti luar biasa. Nggih. Mula kuwi pun kula cubik saithik ning dereng kula anu nggih dereng kula jereng menyang dereng tangkep mau. Lah, nggih ngeten niku. Kena apa? Gur wong watuk kok iya dalane, nggih dalane arep wong sowan wono kersane. Jalma manusa ya duweni kadidayan, ya iso ngiring, ya iso ngelar, ya iso ngulung. Kenapa Bathara Kala kok ijek kena di gletuk? Lah kuwi. Gletuke Bathara Kala ki akeh. Diarani nek wong lara arep bedhog karo jin setan pirpayangan ngitung larane ning dina apa. Ana dina janji kelingan dinane ya tambake ya kuwi ning jaluke wong iki ndang waras ndang slamet kuwi jaluke genten di arani diarani nek nambani wong aja gur didudingi aja gur didemok nek nambani wong kuwi nek wonge kuwi nemen larane tur lairan batine kuwi dingeti dingeti karo ngunekke sabta dharma kuwi akeh cacahe cacahe akeh apa mbati kok iso ngaran iso mangsute sabta dharma lan wong loro iki golong gilike karo wong loro. Wong loro kuwi duweni ya duweni lorone tenanan ning nek di sabta dharma kuwi kudu dicecep. Cecepe piye Mbah Hadi? Cecepe ditonton wonge. Resik apa reget? Ditonton wonge. Nonton wong resik lan regete kuwi lahir lan batine kuwi lho lak ngono. Maksude reget jane wonge ayu. Lah ning reget pikirane oh mbati mundur. Ora rungo disepeleke. Nggih. Ning wonge elek. Ning mbati upamene pur mbati njuk petunjuk mbati. Ning tak sawang reget oh lan jerone bersih. Bagus tur ayu cantik. Oh ya kuwi aku ngarani ayu cantik bagus ya kuwi ati pikirane nggih kuwi diarani ning nek ayune rupa iki dicet iki dicunduki anus ben ireng ketok cantik kuwi jenenge ayu rupa ning ala batine lan pikirane nek Mbah Ati tok ngarani uga ala rupa ning sing didelok Mbah Ati apik lahiran batine ala rupa ning lahir batine apik mbati seneng nggih apik rupane ning pikirane atine gak apik mbati gak seneng kuwi nyepeleke nah niku mula nek wong lara njaluk tampa lahiran batine pol-pole kuwi 10 dina mari ning nek nyepeleke kuwi entuk hukuman jenenge hukume hukum karma nek diparake ning ageman karma pala kuwi hukuman hukuman. Wong loro niku 10 dino, 15 dino pol mari. Ning nek hukuman 20 dino sesasi taunan. Nek ora ndang diwehi wiradat. Wiradat. Wiradate apa? Nek wong nyepeleke. Nek wong nyepeleke kuwi, kuwi kudu eneng saringat. Lah nek wis disaringati kudu diwiradati. Lah iki kowe kudu ngene. Kowe nek anu kudu adus. Adus kuwi kudu ndelok aduse. Wah, aku loroku kaya ngene. Nek loroku kaya ngene adus jam 12 bengi ning sumber. Aja adus ning keran, kuwi jenenge bidone. Aku loroku teratapan atiku, getaran pikiranku, kesasaran lah. Kowe aduso banyu sumber ning golek banyu banyu sumber ning sing sumber tenan aja gur sumber-sumberan maksude sumber tenan kuwi siji sumber saka etan loro sumber saka kidul
kuwi sing manfaate gedhe, sing gedhe katiasane. Nek sing sumber ana etan kuwi sing nguasani kuwi eyange, nek sing sumber saka kidul miline ngalor kuwi sing njaga ibundane. Ora kok ibundane Nawang Wulan kuwi udu sing sumber saka kidul kuwi sing duweni hak Ibu Kencana Wungu Bunda Ratu Dewi Kencana Wungu kuwi sing duwe sing haki gedhe. Nek Bunda Ratu Nawang Wulan Krendhawahana kuwi manggone sumber ana sing manggon ana sisih kulon parane ngetan. Nah niku nek sumber saka lor parane ngidul kuwi sing nguasani Bunda Ratu Dewi Nawangsi. Ini bunda ini menang wae ning perjurite balane kuwi sing nyambut gawe padha karo Bathara Kala. Bathara Kala iki gurteng-tenguk kaya aku ngene iki. Lah ning anak buahe kono eneng kono eneng kono eneng prapatan eneng kretek-kretek kali sumber-sumber kan kuwi anak buahe sing jaga Bathara Kala kuwi sejatine. Mula Bathara Kala bojone Betari Durga padha tuk mringis. Golek lebon. Nah, kuwi golek lebon. Lebone apa kae? Salah langkah mlaku ndalah ketabrakan kuwi ya entuk perintahe Bathara Kala mlaku kesandung mak jegluk babak dua sikile bab rusak. Kuwi entuk dijoroke karo sing ngerso ana dalan kono kuwi jenenge Bathara Kala. Mula kudu ngerti ubenge teblat. Mula diarani teblat papat lima pancer kuwi kudu ngati-ati. Sing kuwi kudu pas. Ning nek padha titene lan padha ngertine lan padha nggatekake menungso aku lan sak kanca iki duweni ya duweni daya, ya duweni kemampuan, ya duweni katiasan. Ora kok dibacok tek-tek babak dua ora. Ora kok dipentung maktuk aku krasa adoh buyung ora. Ning nek kabeh iki padha ngerteni teblate teblate kuwi kudu ngati-ati sing teliti. Mula wis tak arani ngati-ati aja keri duga-duga digowo. Ora kok eneng paribasane hal omongane wong turut dalan digatekke wong sing ngomong turut dalan iki nyowo. Lah jingklong we wani karo wong wong ra wani karo wong lho kuwi kamu gur jingklong cilik. Jadi teplek mati ini yang dibedil wani. Ini yang dibedil kena ora keneng, yang diteplek keneng tangane mbok plek kenek mati. Ini dibedil mbok dardor-dardor ora keneng. Lah paribasan sekedap badinya kula badhe tangkur nggih. Nek disimpulaken kados Eyang Ismaya Jati kali yang Brawijaya pas njenengan ten laun kan ngendikan nggih intine kan wonten Pawaling nggih. Nah nggih Pawaling. Nek miturut panjenengan kinten-kinten niku badhe enten napa mboten kene. Niki badene badene niki nego badene mboten kok niki ngrembug negara nggih. Alam alam kahanan bebayan niki niki badhe enten musibah sing luar biasa. Luar ageng malih mbah nggih. Luar ning biasa, nganti luar biasa. Nggih. Mula kuwi pun kula cuplik saithik ning dereng kula anu nggih dereng kula jereng panjenengan dereng tangkep mau. Lah nggih ngeten niku. Kena apa? Gur wong watuk kok kuwi ya dalane, nggih dalane arep wong sowan wono ngersane Gusti. Ning kedah ngerteni ciri-cirine. Nek sami mirengke utawi sami ngateke, pawaling-pawaling niku wau sami kalih kahanan niki. Kahanan niki, kahanan niki cinarane kula kalih jenengan niku wau nyuwun nyuwun nggih nyuwun kula nyambut damel nyuwun niki kula niku supados kula niku lancar mboten enten napa-napa. Lah ingkang nggadahi sami-sami nggadahi panguwaos niku kula aku wis maune wis duwe aku wis duwe panguwasa ning iki ya njaluk njaluk supaya duweni panguwasa ning kene ning sing kiyen ki ambak niku wau mumpun namine mumpun negarane dhewe mumpun hake dhewe
biyen urung eneng keselamatan iki biyen iki sing anu yo sing nyelametke yo iki ning wong wi teko kene njaluk ngene mulo diideni yo ngger kowe ning kene arep anu mbedarke utawa arep nular-nularke yo tak wehi wektu utawa tak wehi anu ngger tak pengestoni ora liwat yo ngger kowe tak wehi wektu semene taun besok nek wis semene taun yo ngger ulangamu utawa pangertenamu besok ndang di balik ketukmu njaluk keidin karo aku iki kowe tak ideni semene taun yo ngger ning kowe wis bar semene taun kowe kudu ngalih iki nggon aku tur ki hakku lah semanten ugi niki naminipun mula diarani anak ragil. Anak ragil niku nek sae mboten kados anak ragil. Nggih. Ning nek mboten sae nggih kados mboten anak ragil. Niki ngingingi anak nggih. Lah niku wau ngingingi anak. Lah ngingingi kalih padane niki wau. Nggih, kula kalih jenengan ning ikal bakale niku kula. Ning terus jenengan niki ibarate mboten jenengan jenengane jenengan sing yang enten foro sing mboten enten niku wau nggih. Lah niku nyuwun kula badhe ajeng nggih jereng enten iki kula nyuwun wedal Mbah Eyang lah kula marengaken ya nggih tak wehi wektu ning semene dina ya nggih engko nek bar semene dina ya kowe ya ndang wehno weruh aku kowe ndang lumengser saka tukmu medarke kaweruh nggih wis bali ning asale meneh lah ngaten lah niki nggih pun lah niki lenggih semanten ugi niki sampun titi wansine purna mula sedaya wau sing tiyang sami ngertosi ngoten niku niki sampun teko wansine wangsul nggih okay. Wansine wangsul napa niki wangsule dereng saged diwangsulke ning benjing wangsule enten goro-goro sing ageng goro-goro niku musibah napa banjir gedhe niku nggih termasuk musibah okay. Angin gedhe masuk musibah enten goro-goro wong watuk teko mestine wong gebres teko mestine wong mlaku kesandung teko mestine niku pun teko wayahe. Lah wayahe mu napa? Ning nek emut kalih pawelinge Eyang Sabda Palon niku mboten sing sebagian nggih slamet, sing mboten sebagian nggih mboten slamet niku paweling. Maksude paweling napa? Pawelinge kula jenengan tiyang Jawa kedah ngertosi tiyang Jawa niku napa pangertosane napa kedah dipun estokaken wangsul dateng nol malih nol Mbah sekedap kedah pripun Mbah supados tiyang khususnya tiyang Jawa niki slamet saking bahaya sedaya sing ingkang dingetikaken kalih Eyang Sabda Palon niku mekaten sinten kemawon ninggalke jawane nggih niku bakal mboten dimong kalih Eyang Sabda Palon mergane niku pun nyeleweng saking nggih luruse pun nyeleweng saking luruse Eyang Sabda Palon nek kula jenengan anak kula wonten mawon anak kula sak kanca-kanca niku pun ketinggalan ketinggalane napa ketinggalane sak niki niku omongane wong tuwa pun mboten digatekke omongane saka tiyang sepuh-sepuh niku pepundhen-pepundhen mboten di ngestokke amargi napa sak niki gaul nggih Mas gaulane mun napa wong iki anggap percaya karo sing gawe urip alah paturip sing ngukut sing kuwasa mboten nenten mati urip nek mboten sing kuwasa mati urip niku ten kuwasa nek anggen pun mboten ajeng wangsul lah wangsule menapa kedah mengertosi napa wau pun kula cuplik wong iki tebrak papat mula sing diarani mula napa kemawon nek pas kelairane pas wetone niku kedah nggih jenang abang putih kembang setaman jenang katul jenang kuning jenang sangkala limo niku kedah wonten nek jenang sangkala niku pripun Mbah niku jenang sangkala niku saking bebaya kala lan rubeda
Mengke sing kinton ki ambak nggih jeneng Sangkala niku. Mula diaran Sangkala niku alang malang putung rawe-rawe rantas. Ampun ganggu gethok itu dateng kula lan anak punggung turun kula. Yen ganggu kawing. Ganggu itu tindak sekolah dateng anak pratulun turun kula bakal entuk bebendune kali Eyang Sabda Palonoyo Genggong. Niki pawelinge Eyang Sabda Palonoyo. Mula teng pundi kemawon danyang tanah Jawa niku ampun ditinggal. Niki sing nyelametke kula lan jenengan. Sing andum niku inggih niku Eyang Sabda Palonoyo. Kados jeneng Sengkala wau pripun mbah niku cara ndamel niku pripun niku? Oh jenang Sangkala niku nggih. Jenang Sangkala niku nggih di beras niku dijenang. Alah namung sak pucuk sendok sak sendok lah. Nggih dietrek nggih. Niku penyan garit angus. Penyan garit angus. Ning namung merapat mawon. Sigar tengah. Nggih niku didamel ke pas selametan weton niku nggih. Ning niku jenang niku disebat namine jenang Sangkala. Nggih. Niku Sangkala niku mboten namung sangkalan Sangkala niku lho jenengan tok niku mboten anak turun-turune jenengan, kula lan jenengan. Berarti kados tiyang niku nek suring slametan weton niku kok manfaate kathah ageng nggih.